Kepiye kok benyunyak-benyunyuk kaya ngono. Malah iyan bapak. Tembungane kok le werna-werna. Tembung iyan iki piye coba? Iyan niku kenging. Oh, dadine kenging niku iyan. Upamanipun kula ngaturi panjenengan upaminipun ning ora tak caoske nganggo secara dulungke. Tak goncalke upaminipun. Kakang Durna dos pundi anggen ngoncalken sampun dipun iyan ngoten. Tegipun pun dikenging-keng ngoten. Kae pomong lah. Pikire judeg-judeg ngrasake bocah malah. Werna-werna ming tembung kok dadak jubeng-ubeng. Pokoke yen ya kenging padha wae kok. Nyumanggaken Rama mboten kiat. Godho mah dipun rebat kangge ngajar kula. Aji-aji Aji-aji anggenipun maring Rama sampun kula tamakaken. Wedhus brucul mboten tumama. Anu bebek brucul? Bebek brucul lagi ya. Sedaya kadigdan sampun dipun paringaken kula tamakaken mboten tumama. Wah, pancen tiba apes kowe Satama. Tiba apes wongku nek tiba apes ya nggih. Arpa jang kaya tuna gaya luput dilalae. Agek turu ngimpi dadi lan lara. Nek do agek tiba apes tur ngimpi kok dadi lara lho. Wis kana mundur kana. Ora bapak sing temandang kok surah. Nyumanggaken. Wis kana mundur yen bapakmu sing maju. Angger bapakmu sing maju ditamani cundamane ben iyan. Ben iyan pripun coba? Ben kena ngrika ngoten. Ben iyan. Ajeng kula tamani komandan. Oh, nggih. Mang-mang mawon kok tak ngemelke mantram sakti. Rikala semono Sang Tapa Begawan Durna. Matek mantram sakti. Raden Durta katempuh kemanden pindha sinaputing samirana. Kontal dawah wonten wewengkon kraton Ngawangga. Muating akasa swisang Gatotkaca tumuyup pindha dadi jagat Dewa Bathara mongkok atine Durna keparet ora padha. Dimas Durta ilang tak kedhepake Kunta aja takon dosa lakon tugel bro.
tapa Begawan Durna. Prisa yen to Sang Adipati Karna ngasta pusaka Sanjata Kunta. Ngasta pusaka Cundamanik. Sigra kalepasaken Sang Adipati Karna dereng ngantos anyaketi Sang Dwijawara. Wus kataman pusaka Cundamanik jungkel wonten paprangan Sira Margalayu. Lamun mati aja dadi dewa ratu Sukma ilang kontrang kantringan Oncating sukma dedencengang leregenggeng kulawan lumut manut ilining tirta lelambak tumekeng samudra loyo lebur katiuping mondro Dijuni wonten apa Kakang Durna? ampun susah sampean. Meresani ku anuripun Angger Dipati Karna wangunipun kok saya nglangut. Kula niki pikir kula niki saya nglambrang ora karu-karuan. Lah kok dadi malah tempuh Bandayuda tega karo kancane dhewe. Loh, ngaten Dijuni. Menungsa urip menika mengkantun nonton kedadean. Senajan to Angger Dipati Karna menika cara-cara menika sak rombongan. Prisa Ngertos. anengong nganu ananging tindakipun menika ora bener. Menika kudu dibrasta. Nek kena didandani sing cara becik, yen panjara kena kudu dibunuh. Wah.
dibunuh dipateni. Oh. Lah ngene iki nek ngerti. Kemun carane Pandhita Durna. Calon bakal mulyane siya Satama. Mbah nggih. Ben cangker tembe. Nggih syukur Kakang Durna njur niki mangke kuwanda kali niki mangke calonipun badhe kula bucal dhateng samudra. Wau sampun kula paringaken dawuh dhateng Kang Putra Punasatama guwangen neng segara ben disantlap para mina. yen cara iwak menika nyantlap saking kaduan celorot capluk meneh nyaminipun mina nyantlap bangke ngaten. Yen cara tiang umum ngaten ya mangan. Yen cara kula dar. Wah. Ya mugi-mugi kemawon panjenenganipun Kakang Durna dinten menika ketingal monceraken kaprawiran menika mangke saged lestantun. Tembe wingkingipun boten menapa-menapa. Sepen sepi boten wonten napa-napa. Satama wonten dawuh Rama. Wis karo diguwahi kono. Kuandane Janaka karo Dipati Karna Ngestakaken dawuh. Kurawa kabidana diculi. Nggih. Supaya njaga ing jabaning Balurti. Mbok menawa ana wong ngamarta sing bakal tumindak dom sumurping toya. Ampun ngantos sami sangga ruwi. Nek pancen ragu-ragu nggone bakal ngadepake perlu kula dhewe mawon supaya Kurawa maringi kabar dhateng kula. Kang Putra yoga-yoga kula Kurawa. Nggih. Lah mangke sing temandang kula kiyambak ajeng kula tumpes wong ngamarta. Yen iki mangke sing kena diarani Durna Muncer. Oh. Kesinggihan sanget. Lajeng kepareng kula sumadya ambuncang kunarpa kekalih Rama. Wis rasa ngenteni dawuh tandangi saiki. Ngestakaken dawuh. Rikala semana kuwanda kekalih ingkang wis kumampul ana Jaladri saya dangu saya mentengah usana kandhek kuwanda kekalih wonten sak tepining ngerdi kang mungging tengahing samudra. Cinaketan sedaya para mina ingkang langkung ageng sesarengan angudarasa upamata bisa tata jalma. Kanca-kanca
bejo temen awake dhewe iki lho ana kuwanda loro ayo padha dipangan dijarah rayah wong miwak semene iki mengko ben bisa krasa wareg kabeh mengko to aja padha bungah demeh ana pangan ning senajan to mangan kudu ndelok panganane mau enak apa ora yen pancen enak dipangan ya wajibe kuwi memangsane awake dhewe kudu ditadah cara mangsa. Nek yen kira-kira ora enak aja wani-wani nyaketi. Apa sebabe kok dadi elek-elek? Delok iki senajan to kuwanda isih traing kusumara besing madu jiling andana tapa. Aku ora bakal pangling. Iki sing siji kuandane Raden Janaka kang siji iki Dipati Karna. Kowe kok ngerti aku tahu disejarahi marang pukulun Baruna. Kowe nganti kumawani ngepok koncane kuwanda loro iki bisa kelakon malah nemahi kaperloyo. Wah nek ngono wis ora samangan wae padha mundur ora mangan. Njuru rabi digepok ora disenggol iki kanca ora mengko ndak nganti kepedengangan pukulun Baruna bisa nampa duka. Ringkesaning carita Tatkala semono Kunarpa kekalih. Inggih wis katilar dening Sukma Jati kang saknyataus lorot sangka ing pakurungan. Tantrimah prabawaning Kunarpa kekalih kang angrumeksa ing jagating manungsa yaiku kadang catur hawa nesu patang perkara arane tantrima ing hawa nesu patang perkara saknalika kuwanda kekalih bisa salah kedaden ilang sipating satriya Kunarpane Raden Arjuna salah kedaden wujud Sardula kang gengira selaun-laun. Apa dene Kunarpane Sang Adipati Karna ilang sipate salah kedaden dadi taksaka gedene sak bongkoting wetal. Obahing betit nyampluk banyu kang ombak kaya ngebur-ngebur jaladri. Sanalika para mina-mina samya uninga kedadosan pating blarat lumajar manjing jaladri kanca mlayu. Nglusup wana wasa ngetutno ilining tirta manjing telenging talaga
turun ngaminum ware lho kok dadi kowe sing sumusul aku Kakang? Iya Di, amarga aku ngerti marang kedadian rikala semono aku nganti labuh kahananmu, nanging uga aku tiba apes nganti aku bisa sumusul tekan kene. Kowe karo aku kena diarani kurungan kang suwung nganti kedadian kowe mengkene. Senajan taku sipate karo kowe piraga, nanging uga isih diparengake darbi pikir kang tuwuh sangka ing rasa. Ing wektu iki aku ora nrimakake jalaran aku krungu pangudurasane Pendhita Durna yen to semedya ngancam marang patine para kadang-kadangku Pandhawa. Lah mumpung aku karo kowe diparingi eling lan uga wis diparing kekuatan, aku ora nrimake yen nganti ana kedadian cilik kadangku wirang gedhi nganti ana Rajawati. Negara Wistina bakal tak obrak-abrik. Wis pokoke sak laku jantramu tak belani. Amri samun nggonku lumaku karo kowe. Mbok menawa bisa ketemu karo sapa wae mengko pitakon karo aku bakal ngaku aran Jati Pitutur. Nek ngono aku ya ganti jeneng Pitutur Jati. Mantep kowe bakal nglabuhi karo aku Kakang. Wis tak bilani Di. Rikala semono satu kekalih kang wis mijil saking warih nglusup ing madyaning wana Hanyaketi kraton Ngastina. Kaget kawula-kawula kang mungging kanan kiri wana prisa satu kekalih kang ketingal anggegilani. Sang Puspita rum katiuping samirana amrekandaning Sekar Gadung kasilering mandra nenggih rikala semana ingkang wonten ngakasa Sukma Jati kekalih
Sukmani Raden Janaka lan Sukmanira Raden Suryatmaja samya kandhek wonten ing akasa pungun-pungun tiasira murat ing neraka kang sumusul wonten ing Jimantara tigra sesarengan tumurun wonten madya pada wawancara kepareng medharing pangandika ora nyono ora njimpe yen to kadangku werda ingkang banjur nututi aku utak kandhani yodi rikala semono aku nampa ngendikane Kaka Prabu Baladewa kahanane Siadyana Stinggil Binaturata kaya rumangsa muntap ing atiku ora nrimakake yen nganti ana kedadian kang kaya mengkono saengga nganti ana kedadian pun Kakang labuh marang kanan iki temah pun Kakang sumusul awit sangka panguasane pusaka Sukalima Cundamanik Siadyar tindak ana ngendi aku sifat badan halus wis aku bakal nyuwun pepadang ana ngersaning Jawata amarga sengko ruwet rentenging pamikirku ditinggal dening para garwa aku dipercaya supaya aku ngesuwi para kadangku Pandhawa nanging para garwa-garwa Madukara kabeh ora percaya yen to para kadang iku darbe panguwasa bumi Ngastina nganti padha kendran tanpa taliwara rumangsa papa lan cintraka satemah negara tak suwun ngampil ora diparengake nganti ana kedadian kaya mengkene sangka pangreka dayaning Kurawa Kakang aku nyuwun pepadang ana ngersaning Jawata yen ora bisa padang uripku tentrem kaya wingi-uni mumpung aku sifat badan halus malah aku bakal nyuwun pepintaning swarga ora perlu aku bali maneh ana Mercapada wis pokoke aku melu kowe di nampa kapintrakan ya tak tutke nampa swarga ya tak melu yen panjen mengkono kang dadian teping rasamu Kakang ayo padha ngatas wan ngersane Jawata ingkang akarya jagat tak kanthi laku mudi ya tak sesuwun marang Dewata muga-muga diparing padang lakonmu Sritinon ing pamiyat busana maneka tuarana ora